Halo. Halo, Mbak. Mbak sapa ya? Loh, piye to? Oh, ganti nomor e. Tak pikir lek kok enek wong bidodari telepon aku sapa. Piye, libur ah? Yes, I'm really miss you. Oh, aduh. Wis aman nek Makau? Makau mbok. Yes, aman. Aman? Libur apa kerja iki? Today I'm holiday. Oh, kayaknya sih tak boleh. Untuk pacar darling. Wakeh jare ini. Wonten sik, Mbok. Yo alon-alon no dipetani. Waalaikumsalam. Iya. Tak lumpukne sing ngokeh ndi sing pas yo. Betul. Lagi nanti liburan. Aku ning ajeng. Eh, cowok iki enek arep PT kok, cowok mlebu ajeng piye? Mlebu ajeng, mlebu Makau piye? Bahasane opo dek isone? Bahasane paling yo siu-siu yang mana? Ya musik kok opo tungwa. Musik kok. Angel yo. Yo musik botungwa tu ho ga. Oh. You know. Oh. Sai yang man, sai ora usah kantonis wapi pisan. Oh, tim kaleh ya teng yu butung watu hoe, tim kaya. Yan wale yu ko cho hai chan teng le ho to tung ko le ga. Oh, li ko hai pan fa teng hai. Ma je. Legal teng hai ilegal. Ilegal. No ilegal. Legal. Legal lah. Yan kung ke Cina yan kung resmi yan kung ke Cina yan kung yes yan kung tu mentong ke tayo leh tu meci ya ko yan wai le yu tai tai sin ke ma jo hai pin tu te pong ke ma oh kem yong okay kem yu ko san cheng cowok san cheng hai Hong Kong hai Macau tim san cheng ah kui ya teng kolesin oh and then saya kemudian ju oh tai kui hei agency oh kong si saya oh sam saya pergi agency na oh meiji ya jika jugo lam yang tong lai yang tu mu tong ge oh okay kemudian jika jugo ko ya ko cece yang ne cece son hai ho son hai om mun jo ye tim jo wa ko yan he he hong kong ho chi le kam yong chi chi no what ko yi song jo ma ye xin ya mai jo xin hai ko to jo kung yan xin lo jo kung yan xin na jo chen ki ta ko yi ge to so ya yau ti 30 soi ya yau ti 40 soi ya ko ti lo 40 yu ko 40 soi le company tu mu tak ga oh am lo wa ho lo wa wen ka wen enta ah kong chan ga li zi oh ya teng yu hao sang ah ho chi le kem hao sang ah Sabtu tak ke, Sabtu tak ke kau benar. Oh, Sabtu tak ke? Kem jam ah. Sabtu mau ya, omun coye ya, kem jam ah. Mai. Kungyan tu tak. Oh. Company tu tak. Oh, kem yong, meng pak. Saya. Sabtu saya pokok huleng loy tam tak ah. แรงเลยใช่มั้ยซิ
你问个清楚先，因为好多人姐姐成日都问问问，但系都冇用嘅。哦，唔紧要啦。系啊。唔紧要啦，问问问问问问问，跟住咧。问问问，使细气啊，知唔知？细气啊，唔紧要啦，问问啦。我哋系做 sales 啊嘛，customer service 啊嘛，系咪？一定要。系。有啲女性，系咪？系。嗯。咩事过你玩啊？等待一阵啦，等我中个六合彩先啦。六合彩，六合彩。其实都好快啦，有冇时间啫？吓？Hello. Yes. Terus, iya. Okay. Maksudnya DM bertanya-tanya apa wes memang bener lihat di sini? Lah bertanya-tanya. Masih bertanya-tanya. Nek bertanya-tanya sampean jawab ae maksudnya iki kan mlebu ning company DE anune apa sih? Pengalamane DE di sik apa? Pengalamane lanang kuwi heyane heyane cok kamtin ah mele kamme macul oh muke ta mau wa le ya mau pong to sawu to yo hoi ya ba kan yang tapi maksudnya bayar gelem tuh. Yo kudu gelem lah. Kudu gelem jare bojoku. Yo kudu gelem wong nyambut gawe nang maka urusane bayar kok. Posisi ning Hong Kong meneng Indo kuwi lanang kuwi. Masih di Indo kepengen nang Hong Kong. Oh, Hong Kong tuh. Pulang coba. Apa daling? Nganu bahasa Inggris tok ya isone ya. Mungkin. Malah tambah gak iso bahasa Inggris kene. Gak iso ya, Daring. Alah. Soale kan sampean ngerti dhewe wong kene kan kebanyakan akeh wong Cina, kadang kan arek sing ra iso bahasa Inggris, Mbak. Oh iya bener. Mandarin payu berarti ya. Mandarin payu banget, malah nomor 1 Mandarin. Oh ya wis. Kalau enek ex Taiwan sing mlempem nek Hong Kong tak saranke nang Makau ya. Yo, sing penting umurnya 30-an lah ya. Wanita penghibur, wanita penghibur, enek ejene. Iya, biar. Wanita penghibur. Kak krungu. Nganu, kerja ning wanita penghibur. Nah, enek kan ejene. Iya, lek kuwi iki golek dhewe kaya ngene lek kaya ngono kuwi. Kan enek ejene biasane, wanita penghibur. Enggak, kaya gitu enggak ada agent, jadi dia mencari sendiri biasane. Oh. Agent enggak memperkerjakan kaya ngono lho. Setauku lho. Biasa lek sing ngono kuwi nganu malah golek dhewe, duwe wong kenalan ngono lho biasa. Oh. Bagus lah. Mulai pinter. Sopo aku nih? Yo, engko sesuk nenek arek langsung nang kono kan langsung jemput, langsung mlebu ejen. Pinter usan. Kok rawatan nang ejen ah? Iya, dek nek ejen ah. Iya, aku nang ejen iki. Wah, makelar ah. Hai. Lo Cina. Oh, gajian. Bayar ya, potongan ya. Jam tuh ya koyut kamu. Oh, rakroso ya. Karena kurang siji potong kamu berarti. Iyo. Masuk, Pak Eko, masuk. Ya boleh masuk ini dan tulang rene lo. Kerasana, kerasan. Utang ceng ya sekarang. Oh, berarti deh wes merasa duit iki lek ngongkoni rono. Ini kan aja se ngono. Sing penting bahagia, celengi sih. Iyalah. Celengi. Aku wis nganu kok. Wis happy lah. Wis waras. Ora koyo biyen ngene yo. Yo, teko suarane wis ketok. Berarti Makau ya. Makau membuat suasana jadi lebih oke ya.
Yes. Hongkong suasana jadi mules ya. Hongkong terlalu tegang buat saya. Sorry. Anjir. Oke. Oke, kalau begitu. Nganu ya, ngenteni bar lebaran ya, rene ne. Iya lah nek poso kan eman-eman. Heeh, ojo golek dosa lek poso. Lah makane, makau kan dosa doa. Bojomu golek ira? Makau lek ya. Bojomu golek ya dirimu ra? Iya. Golek iya jabalen. Jabalen. Terus piye? Piye piye piye? Wong mesti itu nih kok ngejak balen. Oh, yes. My style saiki kan styleku kan is very nice. Tomboy ya? Mungkin tiap yo maksudnya kan wis ketok terawat lah daripada mbiyen. Dia setelah terlihat saya melihat saya seperti ini, dia pengen balikan sama saya. Tapi aku wis ora respect, aku wis emoh. Jawabanmu piye pas dijak balen? Lah yo mosok aku bar mbok ido niat ini mbok lekna idune aku yo ngene iki. Terus? Yo sepurane lah aku gak iso aku ngene iki. Terus dhewe piye? Iya. Tanggapannya dia bagaimana? Dirimu jebolan Korea sepurane aku. I like that. Ning mako wong ganteng akeh soalnya. Iya. Wes pokoke makane dirimu kalau bisa menata hati otomatis kan urip itu kan wis penak toh nglakonine. Iya, cuma yo sik ganjel iki surat lho urung enek, Mbak. Surat cerai terus alon-alon. Alah, iku aku gampang saler mari. Karek ngomong. Piro? Ah, ini di konten. Jadi nanti saja. Oh, sorry. Kacisin kong. Gak ada masalah. Itu aman itu. Yo maksudnya kan lewes enek surat kan legung ora terlantung-lantung. Berarti iso golek neh ngono ya. Iya. Iki aku enek is very Hamsam. Wih. Engko dhisik kok uwong kok. Lho, iya sik lah, iya engko dhisik, tapi kan danting dhisik to. Hanting, keren. Terus, made in apa? Eh? Made in di? Made in Germany apa made in Australia apa? Matu Yawa. Apa? Matu Yawa, apapun ada. Sing cek sing pojok hante sing very handsome iku mau lho. Martin mit apa ya Filipino. Oh Filipina. Okelah. Filipino okelah. Okelah, isa bojo dadi wingko di madu. Ora kok kon mlebu nasrani lho. Gak lah. Apa iki mambengi enek wong kene Cina kene. Heeh, terus. Cak mangan aku. Masya telung puluh. Oh, cek kenceng itu. Wes ditilih ya, cek tak pilih-pilih cek lah. Terus enaknya kok pilih-pilih apa kok pilih-pilih? Halo? Kok pilih-pilih apa kok pilih-pilih? Yo tak delok dhisik lah di sing sep ning ati. Oh, enak sing bule barang. Enak bule Portugis. Ah. Wah, iku baru. Wetenge gedhe ora? No. Oh. Mending sing wetenge gedhe. Ngopo? Lho iku duwite akeh. Bangkir. Dan cepet matine. Mosok. Oh my god. Yo, bangkir. Pan kong. Nek. Oh, tuh senya tuh hoya. Mum, hoya. Nek awake ster. Jadi ya mau repot. Ya mau co lamian coy ya. Sip, good. Mantap. Ek endi, Mas? Eh Yan ya koi. Ex Taiwan oke ya? Koi. Ex
ex Taiwan. Mandarin. Ah. Eh, no, ko tung wa kong ah. Ito soya. Oman hasin. Om mei cheng chou. Kui mei cheng chou, kui man sin. Kam ke to, yu ko yu pe chin ke to. Ah, iya. Yu ko, sap m chin ah. Limolas. Limolas. Oke. Gak usah. Gak usah potong gaji. Wis gak potongan lho. 15 juta. Oh ya oke oke, sak munan. 15 juta apa 15.000 Hong Kong dolar? Oh, Hong Kong dolar lah. Gak iso. Biasane dolar mbayare, Mbak. Dolar. Gak gelem op dek ya. Jeje yuko. Yuko. Jeje. Yuko Beijing le, mei. Hong Kong dollar. No, no. Aku di Indonesia. Indonesia rupiah lah dan sen. No, no, no. Indonesia. No, no. Sama sih lah. Tidak kasih nama Indonesia. Oh, ya tuh kene. Mop tuh tak ya? Iya, mop. Angun cint tuh tak ya, mas? 15. Yo nganunggu. 15. Ya, ya, ya. Ya termasuk sakmono lah. Jaman pian kan. Rolas 10 karo iki sak potongan. Saiki sakmono cak mentol. Iso potongan? Iso potongan? Ora. Enggak, wis ora potongan sakmono. Ora potongan. Belum pesawat lho. Biasanya pesawat beli dhewe. Ada sing beli sendiri, enek sing dibantu tapi engko tambah potongan biasanya. Kono. Mending ngongkon moro sik ae. Terus boleh dirimu, terus beres ngono ae. Aja usah-usah ribet. Ketemu nang mas. Nganu, Mas. Kuwi ning bunderan kono ge, eling bunderan ra sama Mas. Oh, Sam Santang. Heeh, ngono ki nganu to wake sing di PHP ngono ki, Mas. Aku nek job rene bayar sak mene transfer dhisik dilalah meng terlantung-lantung rene kerjaan opo ora mesak nih. Terus akhirnya Pak tulungi gak? Yo piye lek arep nulungi aku wong kadang ngono ki nganu Mas ning ejenku ngono ki. Wah aku nganu ndek kanca e lah yo wis. Lah dhuwitku wis nyemplung ning kancaku lho piye arep nulungi wong kene dhewe ora ndek dhuwit tok. Heeh ya semploken ngono Mas ngono ae wis. Sip. Yo ora usah ribet lah, ora dhewe ora usah nek ora digoleki ora usah. Engko nek sing jalur awake dhewe, dhewe mesti nelpon awakmu nyampe Makau. Mbak, aku wis nyampe bandara. Berarti wis sah ya iki ya, iso kerja sama ya. Usah lah. Sah ya, Bre. Insyaallah. Iki wis pinter kok. Bisa nulungi liyane ya. Iya, wis. Kos-kosan piro? Dari kegilaan saya menjadi kepintaran saya. Eh. Ngekose piro 500 sak bulan? Kan beda-beda Mas. Yo, rate-nya berapa sampai berapa kira-kira? Rate-nya. Dein cukup sing kamaran apa sing ranjangan? Ya, kasih aja rata-rata. Yo, ranjangan sak mene, kamar dhewe sak mene. Yang jelas mesti batuan kan. Nek wong belajar yo batuan, gak mau. Nganu apa iki soalnya? Apa jenenge? Gak podo ranjang atas karo ranjang bawah kan gak podo biasanya larangan ranjang bawah lek ranjang atas aku malah juga sing 700 sih aku pindah kok sih golek sing cedek omahku. Oh 700 luwih murah kan. Nah sing wingi kan mosok ranjang dhuwur 900 sih wis gak popo golek golek yo kan pebati pertama pertama cek pemula gak popo lah nek wis pinter kan so golek iso opo dhewe. Heeh, nek pinter kan gawe kos-kosan dhewe. Masuk ah. Eh, masuk. Lung, ngomong iki enek ngomong investore lho, dijak omong mangane dirimu iku. Masuk ah, ndang ngomong. Yo iya, heeh. Investore Mbak Yuli ding. Lah, mangkane. Yo masuk lah. Loh. Wis ogro-ogroan iki. Butuh dhuwit piro? Loh, kan. Gawe kos-kosan. Piyo. Ndak mampu rek. Loh. Kok ndak butuh dhuwit piro jare? Aja ngomong ndak mampu. Aku bagian nunggu, ngono lho, bagian. Biasane nganu, Mbak. Apa jenenge? Sik tak tekon iki ibu kosku yo. Kayane dheke kae njukuke piro yo? Bo 6000. 7000, Bu, 6000. Ya 6000, 7000. Kadang enek 6000, 7000 kan kuwi kan. Heeh, kadang enek sing apik 12000.
10.000 iku kadang enek sing apik. Heeh, enek sing apik. Nek rada ombo, apik rada ombo, kadang-kadang sak omah, sak plot. Makane survei, sampean survei pisan, nek anjene memang itu potensi kan arek-arek wis rame to. Yo dadi kepala asrama no. Tapi yo harus dadi tapi yo nganu Mas, apa jenenge? Susah iki mengisi perabotannya itu. Alah enggak usah diisi. Modifikasi. Enggak usah loh, diisi. Enggak usah diisi piye to? Lho, kosong wong kos-kosan kok beberan ae. Ya Allah, lek pas musim adem. Enggak popo yo ade golekno kemul, santai aja. Halo? Lho ranjange teko sapa kuwi terusan? Enggak usah ranjang. Kamu yo nggih. Wis salah, semuanya ditata. Yang penting kan perlakuannya baik, dimanusiakan. Masak, banyu panas. Iya kan, yang penting kan iku. Masalah panggon kan, yang penting kan mereka iso ngiyup. Panggon dijamin, kan ngono. Wis tenang, yang penting kan sampean oleh data. Sampai neruh, enek nggon ngene-ngene. Nah, sampai telepon dhewe karo juragane. Aku iki ngajari tok. Dan sampai iso bisnis karo juragane. Kan alon-alon. Heeh. Nenek sing nenek. Mbak Yuli. Woi. Tukokne apa? iPhone. iPhone. Yo transfer duite kene. Lek kurang tambah ya. Loh. Utangi. Lha nyapa kok pengen iPhone? Apa iso gawe angel lo iPhone? Yo pengen lah. Eh, terus engko dadi. Ning kene iki. Ning kene wong iki high class kabeh. Alah alah alah, gak usah sulap. Diamput, diamput. Ora ora. Kuyon kuyon. Ora yo pengen ae. iPhone ku agen ten ono. Ya. Lha ngopo? Hah? Aku yo tak ganti. Sampe loro ya. Yo ora, aku tak ganti. Piro? Larang lek iPhone. Ayo. Hah? Kok genteni 10.000 ah? 10.000. Ku pemakan pirang wulan kuwi. Kok pirang wulan ya setahun no. Setahun toh? No. Punya. Kok lam-lam sih? Eh, gayane kok lam-lam barang lah. Hah? Daripada duit dihapusi kae kan lo menjadi pinter kan seperti itu toh. Yo. Dirimu dihapusi wong kae lo duit gak usah pikir-pikir. Ngenteni iPhone kuwi lo kok tetep pikir-pikir. Ya Allah, ya bukan seperti itu. Kan karena saya membabat alas meneh. Iya, oke. Kene. Oke. Lek aku wis setahun ngono mbuh. Oke, kabari aku. Yo, tukokno aku ngene kok. Ya wis, njaluk yayangmu. Soale HP-ku memorine sing paling gede ya, 500 sekian nah memorine rame. Soale kan aku main video. Main video kan dadi nggonku paling gede. Iya, iya. Ya maksudku ki kuwi lho, kan maksudnya kan main pinginku main video kuwi mau dadi nilai RAM sing gede. Alah sing 2000 ana sik alah. Iya. Just like telling you, you know. Dia ini duwe calon. Sampean libur to hari ini? Aku masuk sore. Dilungkas berangkat. Soalnya dirimu kan miss call mambengi dadi kan aku jek sibuk. Ini tak langsung sekarang. Tak pikir kae sampean terus balik, aku tas balik kae tak telepon mangkat. Oh iya wis. Seneng aku ngrungokne dirimu lek wis bahagia ngene iki. Tapi kok yo ora lemu-lemu ya Mbak, isik kuru ya aku. Gak usah lemu. Nyapa ngono wae malah culit-culit penak kok goyangane. Iya. Enak culikane ya. Iyalah. Wis semangat. Siap tak telepon kapan-kapan ya. Ah, iya. Heeh, wis. Siap, semangat selalu ya.
Aku wis bahagia ngrungokne suaramu sing ngene iki. Engko lek sing enek sing arek-arek arep pengen nyang Makau niat kerja nang Makau, sing penting di bawah 35 umure, engko tak kabari dhewe ya iso sik ngene ya. Oke, wis matur suwun ya. Aku bahagia ngrungokne suaramu. Oke? Ya, aku ya seneng ditekoki kabar. Iya dong. Oke, makasih banyak ya. Ya. Oke, yuk, bye-bye. Oke, teman-teman, ya, ini adalah kita lagi telepon salah satu teman yang satu bulan yang lalu ternyata visanya itu nggak bisa turun, kena amplop merah. Jadi, dia masih belum bisa untuk pulang ke Indonesia, belum mau untuk pulang ke Indonesia karena punya masalah pribadi yang paling ruwet. Terus masalah keuangan juga ruwet kayak gitu. Makanya masih ingin melanjutkan perjuangan geser ke Makau. Kebetulan Makau sudah mulai buka kayak gitu. Dan sekarang sudah kerja hampir 1 bulan di Makau dan ternyata sudah mulai move on, sudah lebih baik lagi. Kalau pergaulan bebas ya bebas-bebas aja. Yang penting rezekinya lancar, orangnya sehat selalu dan bahagia di sana. Jadi ya kita ikut senang mendengarnya. Sun sangat bagi teman-teman yang ingin kerja ke Makau umur di bawah 35, silahkan hubungi saya atau komen-komen di channel YouTube saya karena kita ada koneksi. Ya, mudah-mudahan aja bisa membantulah niatnya seperti itu. Sun sangat, darling, closingnya bagaimana? Nah, ini closingnya. Kalau berat berjuang di Hong Kong, Makau masih ada. Jadi kalau kalian tidak siap, Makau masih menampung dan menerima kalian. Ya. Tapi ingat ya, sekali lagi, simpen duitnya karena semuanya tetap tidak ada yang gratis. Kos-kosan tadi dari percakapan ada yang 900, ada yang 700 satu bulan. Itu sudah sangat luar biasa dibandingkan Hong Kong 3.000. Betul. 3.000, 4.000 yang enggak dapat sesuatu yang istimewa. Tapi ya, kita enggak tahu gaji di Makau juga pastinya di bawah Hong Kong. Tapi kalau teman-teman mencari sesuatu yang rileks, ya enggak sepaneng ya, monggo lah. Semuanya serba pilihan. Itu aja. Betul. Jangan lupa komen-komen, telepon-telepon. Kalau diangkat ya berarti lagi free time. Santai. Kalau enggak diangkat, lagi beol di WC. Oke? Oke, so sangat dan see you in the next video. Bye-bye.